Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Sabtu, malam minggu. Kisah sewengi mau barudan, oke. Sewengi barudan. Kimblenyok kayak ngono. Cok ana panas blas. Jam itu guys. Jam itu esok. Turun atus. Sebenarnya ngopi sih. Pengen bayi kumbal tolong di rumah pembantu ana panas. Harapan sih sego goreng orang lawai tempe wingi guys to. Ini mulai mung siji. Sikit lawai pilus bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak siapa udah turun. Mas pokoknya tak sarapan sih guys. Aku gorengnya kegosongan. Hewane muak gripol bayang no. Kawet dek sore bar asar udan sewengi udan kono-kono do banjir. Terus gak ana panas. Bisa bayangkan watisnya kayak apa? Muak gede kayak apa? Hobo kayak ngene iki. Enak ya kanggo madiang. Mangan turu. Esuk-esuk wis digawe. Jengkel karo pembeli. Untuk gas kita ngerti. Ya wes yo. Karena pembeli adalah raja. Penjual itu tuh ngalang aku. Wes lillahi ta'ala Gusti Allah dhewe ceritane ngene. Nah untuk gas. Biasa, mau nek do tuku milih sing abot. Gak apa-apa, aku gak apa-apa. Semuanya membeli puas. Lu kan yuk sia-sia gelan guys. Nah. Pokoknya ndak wingi esok iki mau dadak dibalekke jari ape dipasang gak iso tapi posisi segele wis dibuka wis kuwotong piye ngono terus piye ape debat piye tetep kalah aku neng dia nggone barang tuku nek segele wis dibuka iku ora oleh dibalekne antara guys yang jengene cangkem wong desa ngene pemenah wis entek kotong yakin kotong padahal maune ndek ngene milah-milah sing abot sakarepe dijoli Gusti Allah dhewe wong ngalah iku urung mesti kalah nek aku ngomong wong ngalah urung mesti kalah
nek ndungu bojoku diseneni. Kurang kowe sing ngalah, tapi tetep kalah. Di tempat apa kowe ngalah, tetep kalah. Di situasi apa kowe ngalah, bisa menang dudono aku, tetep kalah kowe. Aku wonge males debat, guys. Mbok kono. Wis aku anggere nek ra seneng tak adohi ora tak omongi ngono tok. Kan debat aku rasa-rasa. Pemene debate karo wong sableng. Wong sing kurang pinter tapi keminter ngono lho. Alah, geh. Menjauh. Tidak usah mengucapkan kata-kata apa. Gak usah berbicara, gak usah diomongin, gak usah tidak ngono tok wis aku nek wis lak seneng ambil wong ngono iku. Gah debat. Percuma. Bener ora bakal tetep menang. Nek karo wong keminter. Karo wong meneh nek karo wong sing haus validasi ngono iku alah. Pelaku utama tapi bercerita seolah-olah dia itu yang jadi korbannya. Haus validasi. Apa? Wis angker. Ora kudu awar, ora kudu omong ngono aku modele. Nek ora seneng. Awar tah omong yo ora bakal menguntungkan diriku. Menjauh ya ora bakal menguntungkan. Apa? Kadang ndok omah mangan sego goreng. Ndok omah ngurusi anak-anak. Dodol. Mantep. Menyibukkan diri sampai tidak ada, sampai gak ada kesempatan kanggo mikir wong, ngomong na wong ngono guys. Menyibukkan diri sesibuk-sibuknya. Wah kurang sibuk ya aku. Ini kita ngitur mang yo wis masak ngecupno sego, goreng sego. Tak ceritani yo guys, kan kira durung subuh kira itu wis iso turu. Salat subuhan. Ngecupno sego, goreng sego. Nyiapno wis sarapan iki. Anak-anak sih do libur raya ya. Salsa. Nek ayah wis ngono iki maiten. Mana anak-anak sih do turu iki. Bareng kok umbah buka warung. Ngomong anak-anak jadi turu. Gawene tak tandangane sacet babet. Malah ngene iki ora ana panas ngene iki. Segone gosong-gosong tapi kok enak ya. Enak guys. Muga-muga bojoku seneng sego goreng. Ini tak kira sego goreng. Iki mau tak tawani kira sarapan apa sego goreng. Apa meneh iki? Hewane waktu ini sego goreng ayam cuacak. Jangan rekomendasikan.
Ibu suka gurunya tak tanduk loh nanduk nah campuri pilus entek paling ini ki anak-anakku udah rasa nasi goreng nek liburan iki jarang sarapan nyamene jedo turu paling kudu gak energen susu ada tangan dulu sekolahnya nek sarapan aku kudu ngancem-ngancem anakku loro kok dewe-dewe siji gampang rumatane siji angel sing gedhe angel sing cilik sembarang doyan ora usah takok lawuh apa terus anggap sing didulangno dipangan nek nyedame sing barep yang nama siji iku yo ngangelno ora doyan sego sampai lairan nek sing cilik gak kaya wong meteng sembarang doyan lairane sing nomor 1 yo wis susah pol nomor 2 gak merasakan sakit brojol ini kota yo ngalamat yo guys nyatane jadi bocah yo gampang rumatane iki udah angel rewelan ning aja nono main plus nah anakku sing nomor loro iku bocahnya jadi beraktif guys jalanan tapi yo wis tak periksano wis tak terapi no yo 2 tahun rumah sakit Masjid Zahid Kudus terapi wis lulus akan tergolong anak ADHD cuman wis terapi 2 tahun wis lulus jadi dokternya engko seiring berjalannya waktu diarahkan orang tua diarahkan guru nek sekolah engko wis berkurang berarti ya wis anut aku sing ra kepenak nek ana wong ngomong risih karo anak pola anakku ngono kuwi sedih aku lara aku ya ra kepengen ya mulai ku anakku memang tak rawai metu cukup dolan nang omah aku kuatirku nek mengganggu orang apa ngerusak orang niku guys aku ngono ku ndek ben kepengen duwe anak lanang asih ramene tak rewangi salat wengi semenjak aku ngerti nek aku hamil sampai lahiran aku njaluk Gusti Allah njaluk anak lanang alhamdulillah aku seneng bangga diweki anak lanang sing sehat tanpa cacat suatu apapun mulai ku nak ana sing ngomong risih karo polahe anakku ya jujur hatiku loro soalnya perjuanganku kepengen dua anak lanangku tak rewangi setiap malam tangi njaluk karo Gusti Allah yang pertama yang kedua ngono ku ya anakku tak terapi no lo bes lor tak terapi no 2 tahun iku munggone bayar iku wis duit entok terus piye nah
genten nek gak metu gak tak tokke ngono ku ana swara anake gak oleh dolan, anake gak oleh metu, gak oleh kumpul. Padahal aku gak kepengen anakku merugikan sampean-sampean, mengganggu sampean-sampean. Tapi nyatane anakku nak ning omah iku ku iso tak kendhalikno malah. Tapi nak kumpul kanca-kancane akeh, ono kancane dolanan iki malah hipere tambah. Mungkin karena anakku piye ya, overacting apa piye ngono mungkin. Nek om sing gak ngerti tenggone anakku ki marai pencilaan kasarane. Dolanan karo anakku marai pencilaan. Tapi nyatane anakku nek ning omah iki malah iso tak kontrol nek gak ono kancane dolanan. Mulai ku aku seneng anakku nek dolanan dhewe malah. Dolanan ning omah ngono iku bongkar pasang puzzle ngono iku apa mobil-mobilan wis malah iso tak tinggal nyandak gawean, iso tak kokon, iso sembarang, gelem nurut. Tapi malah nek ono kancane malah koyo piye ya. Dek koyo nganu, overacting ngono. Kadang tak kandhani malah nek ono kancane niku malah bangkang, malah nganu dek wedi nek kancane mulah ngono iku. Aku bersyukur dititipi Gusti Allah anak lanang sing sehat tanpa cacat suatu apapun. Nek sing wingi ana sing ngomong rese, aja sampe duwe anak kaya anakku. Yo, muga-muga doane jenengan terkabul. Aja sampe jenengan duwe anak lanang. Jadi seumpamane anake jenengan 5 tah sampe biro wedok kabeh. Iku karena doane jenengan. Semisal jenengan duwe anak lanang, ya muga-muga aja polahe kaya anakku. Tapi seperti 10 kali nih anakku. Piye jenengan ben ngerti perasaan jenengan. Aku bersyukur dia anak. Hiperaktif itu kan bawaan kabeh aku gawane Gusti Allah. Sementing kan aku wis berusaha nerapikno. Sudah saya arahkan. Alhamdulillah ya. Tapi anakku nurut. Anakku nek dikongkon walaupun baru 4 tahun, kongkon opo ae tidak pernah nolak. Dan anakku selalu bilang terima kasih kalau iya, kadang kalau dia ujung-ujung ngomong ini, Bu, terima kasih ya Bu, sudah merawat Kenan, sudah menyayangi Kenan. Iku istimewanya anakku sing nomor loro. Aku sayangi walaupun hiperaktif, tapi dia perasaannya peka. Bu, terima kasih ya Bu, sudah merawat Kenan, sudah menyayangi Kenan. Maaf ya Bu, Kenan sering bikin ibu marah-marah, baru 4 tahun. Kalbuku untuk Anda memang anakku bikin risih Anda, tapi untuk saya anakku istimewa. Anakku melatih sabarku, melatih kewarasan mentalku. Tak apa-apa diberi anak hiperaktif. Di luar sana masih ada yang lebih parah. Masih ada autis yang lebih parah. Yang penting anakku tidak autis, tidak cacat, tidak kurang suatu apapun. Bocah semono ki kadang dolore ki kurang ngono lor. Wong tuwae kadang yo ora dolor kok pemane bocah. Sing penting anakku nek berbuat kasar, mukul tapi aku tak seneni aja. Ngomong kasar tak seneni. Ngono. Pokoknya intine aku bersyukur Pak dititipi anak-anak walaupun
sing nomor satu rodok rewelan angel rumatane. Aku berarti aku kon ngerubah piye ben supaya dadi apik. Sing nomor loro hiperaktif. Tapi sisi baiknya dia itu peka, perasaannya peka. Aku mau selalu ngomong terima kasih Bu sudah merawat Kenan, sudah menyayangi Kenan. Maaf Bu sudah sering bikin ibu marah. Jadi aku apa ngamuk gitu ra iso guys, sakake. Maaf ya guys, curhatku piye seorang ibu ngono iki guys. Walaupun anaknya dibentak-bentak diseneni, tapi anaknya disakiti orang lain aku ora terima. Ya ta ora. Mulane anakku tak kurungku daripada aku sakit hati dengan omongan orang. Daripada anakku dicentok wong lara hatiku, mending wong ngomong anaknya gak oleh dolan, anaknya gak oleh metu, mending ngomong ngono malah lah gak apa-apa. Sembarang gak oleh anaknya dolan, gak oleh metu, gak oleh mangan ngene, gak oleh. Iya adil, iya sama mana aku diarani adil, iya gak apa-apa. Soalnya nek ana apa-apa ki aku dhewe sing repot guys. Mama lo kejadian lara tak ini kan ya aku dhewe sing repot. Kalian mana tahu pengorbanannya seorang ibu merawat anak toddler tanpa didampingi seorang ibu yang hidup tanpa seorang ibu sembarang dewe. Aku kok gak kepengen kejadian tahun wingi keulangnya guys. Caloron di rumah sakit kabeh bareng. Ngene kan aku dhewe guys. Mulane aku nek karo anak rada adil, rada wis pokoke sembarang ra oleh ngene-ngene gak oleh. Mau diceletuk wong anu gak apa-apa. Soalnya nek ana apa-apa ya aku dhewe. Kalian semua gak tahu. Aku jadi seorang ibu nek dikon halus aku gak iso guys. Dan aku galak. Dan aku kasar. Tapi dibalik itu semua aku sayang sama anak-anakku guys. Aku cuma pengen menjadi yang terbaik. Misalnya aku galak tak rawengannya, tak atur aja ngene, aku cuma khawatir ngono. Ya salah seorang ibu kan semuanya seperti itu kan. Tapi versinya ana sing ngalus, kok ini kita pilih ngono iku. Nah aku udah iso. Anakku soalnya ada dibentak. Wah, ramangkat. Orang jeriantal. Kabeh leren dibentak, kabeh leren diancem. Ayo mangan. Nek gak mangan, gak oleh jajan lagi mangan. Ayo tidur siang. Gak tidur siang. Jangan mau pola lagi mangkat. Aku ke kakiku. Lanjut bengi. Wis gondok. Sekarang bisa lega karena sudah bisa cerita ke kalian semua.
aslinya kok gak cuma wong siji loro ngono iku guys. Aslinya aku wis biasa diceletuk gara-gara pola anakku wis biasa. Tapi mungkin aja dek wingi hatiku agak sensitif. Ini kayak ke bawah. Aku cuma kadang nek bocah itu terus ya awana pilihanmu kaya ngene gak ana sing seneng kaya kowe nang. Wong ora seneng ngerti polahmu. Wong ora seneng ngerti hiperaktifmu. Wong risih ngerti polahmu. Aku cuma saking mangkele hatiku tak sabdo ya nang muga-muga sok ben nek kowe gedhe dadi konglomerat bisa mbantu wong-wong sing wis risih karo kowe. Tak sabdo kowe dadi konglomerat, kowe dadi wong bejo donya akhirat. Saking mangkele hatiku. Muga-muga anakku diangkat sing dhuwur derajate karo Gusti Allah. Supaya iso mbantu wong-wong sing ora seneng ambek dhek. Kabeh ku wis diwelehno Gusti Allah. Kalau sih gak mungkin rodo iku mubeng aja preh ning dhuwur. Nek seumpamane awakmu durung tau ning ngisor apa durung tau untuk cobaan. Merasakan awakmu baik-baik saja. Aja durung. Semua manusia akan mendapatkan cobaan dan ujian. Entah itu ekonomi, entah itu ning anak, entah itu ning keluarga, entah itu ning penyakit. Jangan merasa baik-baik saja. Aja pernah ning dhuwur lagi kepenak. Nek Gusti Allah sih njempualekno. Aja takut dosa. Sebenarnya mentang-mentang ning dhuwur. Nek misalnya ana wong duwe cobaan, ana wong duwe masalah langsung jadi kayak kembang lambe ngono lho. Zaman saiki sulit membedakan orang yang benar-benar tulus karo orang yang nyeduk rono nyeduk rene. Makanya aku saiki wegah metu ngomah. Wes apa diwo ngomong model koyo apa ae. Andung raro. Sing penting dalanku lurus. Terus awas yang seperti kabeh. Rasa peduli omongane wong. Karena kehidupan itu seperti minum kopi. Pahit tapi nikmat. Terima kasih ya teman-teman yang sudah mendengarkan curhat Ibu Anis Kudus, yang sudah setia nunggu video Ibu Anis Kudus, apalagi yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga Allah membalas dengan kebaikan. Yang sudah like, komen, dan subscribe-nya, semoga diberi rezeki yang berlimpah, dimudahkan segala urusannya, berkah barokah. Terima kasih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.